Assalamualaikum. Selamat siang. Ketemu lagi dengan Petualangan Banteng Wareng. Posisi saat ini di, kalau tidak salah, di desanya Kendalrejo, arah ke Dusun Gemblung, masih atas sana. Nah, ini gimana, Mas, ceritanya tentang batu-batu ini, batu tekstur gunung batu ini? Ya, menurut kontur batuannya seperti ada yang di Gunung Budek, ada Gunung Manikara, hampir seperti ini, yakin. Oh, seperti itu ya. Ini adalah jebolan apa ya, zaman dahulu? Gunung Purba. Merapi Purba. Oh, Merapi Purba. Purba. Iso juga yang dari di Gunung Budek itu dari Laut Selatan, jedusnya di situ itu. Jadi keluar itu akhirnya jadilah gunung itu batuan jadinya. Jadi batuan seperti ini sama. Oh. Menurut perkiraan saya loh tapi. Iya, seperti ini. Konturnya sama. Seperti ini. Asli konturnya sama. Saya yakin. Ada batu-batuan yang Batu-batuan. kayaknya memang ini anu ke atas ya. Iya, Ini kan kelihatan seperti lava. Lava. Lava kan ini. Lava gunung. Ini kan Oh, batu-batunya gitu ya. kan memang nempel-nempel. Kan ini kan jelas lava ini. Oh, iya. Ada Oh, batu-batu seperti yang itu masih ya. nempel-nempel. Makanya di sungai Batu ada nempel-nempel. kayak granit, tempelan dari Karena nek dilihat dari itu tadi, dari bawah itu tadi, itu kan Padertan. Kita mendala ke Dewa Guruan, mesti enek gunung tertinggi, Gunung Lama. Saya yakin itu. Oh, gitu ya. Berarti Konturnya rata-rata seperti itu. Pilihan-pilihan sudah masuk dalam kategori tempat Iya, suci-suci. tempat suci. Yo. Satu pagelaran. Iya. Di zaman dahulu. Itu kan kelihatan ya masih ada batu batu tetapi kayak kerikil, ada Ah, batu-batu betul. di dalamnya. Iya. Nah, itu kan jelas ini kan aliran kan aliran Aliran air. Aliran, Aliran lahar. Lahar. Lahar, betul. Sama dengan yang di Gunung Budek itu. Persis. Ya. Ya. Nah, Ini berarti kan luas banget, Mas, ini catur. modelnya seperti ini kan. Ini Ah, kan iya, betul. batu-batu yang tertempel menjadi satu, menjadi akhirnya disatukan oleh lava menjadi batu. Oh, iya, Karena Mas. ribuan tahun. Iya, Ini ah, batu. Ini sama. Ini konturnya. batu kan. Batu ya. Seperti ini. Akhirnya semuanya menjadi batu. Kalau sekarang istilahnya kan ini anu nih, ini semen, semen. Kalau sekarang ini semen, ini tetap batunya. Semennya ini. Ya, karena ini tempo dulu lava batunya seperti itu. Ada video. Siap, siap, siap. Tapi bener jalan ini. Betul, betul. Betul, inilah Ke Dusun Gemblung. satu-satunya ini, Mas. Ada akses ini kabel internet Kamu nggak pakai? Juga kabel listrik. Biasanya ini putus-putus, pecah-pecah, Mas, kabel listrik ini. Saking panasnya apa saking Ya, pertama merek, mungkin karena agak low budget kan gitu. Low budget. Tapi ini Bapak sih bawa sampai ini bawa saya. Oh, enggak ada. Kondisinya luar biasa. Nah, alirannya seperti itu batu-batuannya seperti itu. Ini kalau saya disinyalir karena di sini dulu ada mandala kedewa guruan atau tempat penempaan orang menjadi resi seperti di Gua Selomangkleng, Tulungagung, maka ini adalah kalau menurut pendapat atau hemat saya adalah Gunung Merapi Purba. Nah, itu banyak bebatuan dan batuannya antara lain batuan yang seperti ini. Nah, batuannya seperti ini, saudara-saudara. Ini sama dengan batu yang ada di Gunung Budek. Kita sudah berada di Dusun Gemblung. Sebentar, di Musola Babul Arifin. Ini teman kita Mas Hadi dari Munjungan. Selamat sugeng rawuh, Mas Hadi, di Dusun Gemblung. Ya, itulah kontur batuan Merapi ini, Pak. Iya, betul betul. Bener gak? Betul sekali. Merapi Purba. Seperti ini. Iya. Oh, pantesan bawah tadi tak anu, tak kira anu tadi loh, Mas. Bangunan. Bawah yang tadi. Tak kira bangunan tadi kan mirip seperti ini kan. Nah, Ini di sekitar ini mungkin ada mandala kedewa guruan ini jelas itu. Pokoknya sekitar ke sana. Kita sudah sampai ke musola. Bagus banget ya. Iya. Ini rumah Dian ya? Mbah Sinten ya? Suaranya enggak? Enggak juga. Belum, ini musola, Mas. Di bawah itu mungkin ada. Lagi istirahat. Agus Tio mau ini memasukkan foto-foto dalam grup ya. Iya, Agus Tio. Nah. Ini kita memasuki area musola Baitul Arifin. Kondisi seperti ini luar biasa. Musolanya sangat strategis dan luar biasa bagus. Bisa. Ini masih kontur zaman dahulu yang kalau insya Allah kalau beribadah di tempat seperti ini sangat sakral dan bisa hening. Kondisinya seperti itu masih sangat terjaga. Sangat terjaga. Cor niki dugi nggil mriku nggih. Nggih tasih anu. Sampai duk nggih mengke. Dereng. Oh. Dadi mengke cor alit ngeten Nggih. telas cor iku kan enten pertigan. Nggih. Iki enten sing lurus terus nggih ngambil sing Nganan. kanan. Hmm. Kanan niku terus ngikuti terus. Oh, sing nganan nggih. Nggih mengke enten panggih cor malih gedhi sampe terus diikuti terus. Oh, nggih nggih. Mentok. Wis kena, Cah. Nggih. Nggih. Mentok mriku niku kan Nggih. Mentok niki jenengan upami wong mriku kan pun kampung pinggir. Oh, Gador. Gador. Masuk Gador. Masalah ngaten nggih. Iki mengke Nggih. sing ngaten terus jenengan mendhet sing ngiri. Oh, terus lek umpami bablan mriku tembus Gador. medal Gador saged nggih niki ya? Ora iso. Mboten saged. Motor-motor. Ndak iso. Ndak bisa. Oh, saged lek trail. Tapi Oh. nggih lihat Nggih, nggih. situasinya. Nggih. Nek saiki lunyu. Nggih. Nggih, lunyu. Nggih, siap. Beda-beda biasanya ini saged saged. Cuma lek hari ini ya terus. Lunyu ngoten nggih. Nggih. Lah niku lek mpun mriku jenengan pun ngikuti enten marsial. Nggih. Lunyu ngikuti terus lingkar ngaten. Lah niku ngelangke munggah. Oh, munggah niku mlampah nggih, mboten saged. Mboten saged beda. Tapi lek nek beda sing mpun biasa Trail. mriku. Oh, nggih. Nggih penake beda. Biasa ngoten niku. Trail ngoten. Pun brondolan ngoten niku. Gondolan saged. Tapi lek nek kados kados meting-metingan pun. Nggih. Nggih, siap. Niku arahe mriku terus. Tapi mriku hari ini kados sing anu. Pripun? Mboten terlalu Ketel ngoten lho. Masalah enten sing Babat. kebun enten. Oh, ngoten nggih, mboten ketel berarti nggih. Wonten Jurina sendiri atau Ya enten Gador. Oh, nggak. Oh, Gador nggih. Sing pinggir niku. Mriki anu Mas, Berarti Kendal Rejo, pinggir Kendal Rejo mriki. Pingit Mbah Jarwo. Mbah Jarwo, celak Mbah Jarwo. Mbah Jarwo Pingit. Pingit. Sumani. Sumani Jarwo. Mbah Sumani. boten anu. Nggih. Niku keng Joko Pesek niku ping pinggir ta. Kan niku ing daerah Mulan. Niku Oh, Mulan, Pogalan. Pogalan. Niku kan di sisi pas enten pucuk niku. Oh, pocokan nggih. Dari tiga kecamatan nggih. Iya. Mulan, Gador kalih mriki. Lek niki napa asmane? Gunung Sondrogeni. Songgolan. Songgolan. Songgo Langit. niku nggih. Nek so, lek tumpak ISIS wilayah sebelah. Wilayah pas. Mriko nih. Kilane mriku. Niku. Gunung niku pas niku. Karena nek cerita Kiri. Songgo Langit seperti yang ada di Wilis adalah tempat manusia pertama kali. Songgo Langit niku. Iya, Wow, berarti si di candi apa? Candi Adam berarti. Candi apa? Candi Putri atau Candi Limas, Puncak Limas, ada lagi Candi Wilis itu ada namanya Songgo Langit. Di situ ada supe saya. Resinya dulu pernah bilang. Nggih. Enek. Siap. Puncak Pawinian. Puncak Pawinian. Nah, di situ lah enek margoe sih seperti enek Puncak Pawinian. Oh, siap. Berarti yang terjadi di sini karena kenapa kok dijadikan di sini tadi Mandala Apa? Kedewa Guruan? Guruan, oh. Karena ada itu tadi. Ada Oh, sosok. nyambung. Dan lek ini di sana tunggangan berarti nek jeglongannya itu tempatnya. Itu berkenaan. Itu tidak mungkin kontur batu itu kontur gunung seperti itu, tapi sama seperti yang di bawah. Itu sama seperti di bawah, itu kontur batu Gunung Merapi Purba. Siap. Yakin saya. Oke, siap, Karena siap, siap. Wilis pun juga Merapi sebetulnya. Siap, nggih, siap. Oke. Bapak termasuk pejuang ngoten lah. Oh, nggih. Isi napa ngoten lah. Nggih. Saderenge kemerdekaan nih. Oh, jauh. Lah nggih. Ini secara Majapahit, Mas. Betul, nggih. Secara Majapahit, Majapahit larinya kan. 12-an ya. Iya, itu semua. Ya, itu tadi. Memang Berarti, sebelum penjajahan pun. Iya. Jauh nggih. Jauh. Jauh sebelum. Nggih. Ngaten lho, Mas. Tok nomor mati. Padahal larang. Gagal niku rada. Ngoten lho, Mas. Siap. Niki nek ingkang berarti ingkang paling sesepuh wonten niki ibu iki. Wonten daerah terus Kemudian kan niki ndak musim tapi mungkin sistem tahunan. Nggih. Jadi cara riyen niku lek enten tamu pundi pengen tanglet-tanglet lah. Nggih. Paling boten nggih gede-gede sing beliau saged. Nggih tak sejarah bikin. Nah, Nggih. sak menika saya rada ngambang-ngambang. Nggih, dereng tak ngeten-ngeten iki. Mungkin jenengan sak mangke. Mboten nggih, masih sedaya. Oh, sedaya pun Punya cerita ngerti Oh. cerita niku Mbah Bae. Oh, ngoten nggih. Karena Mbah Bae sudah Nggih. kabeh. Jadi cerita cari Cerita tutur, menggali cerita yang sebenarnya Tutur. itu hari ini itu tasik kehilangan Oh, nggih, kedah dipun serat kedah kan ngaten. kehilangan sejarah. Ini Nggih. loro-loro gawe ya dolan karo piye to gemblung ke. Ngoten niku penasaran gitu. Ah, Nggih. piye to? Ayo coba duwe kanca ning kono. Nggih. Mas Imam niku wau. Nggih. Ceritane ngaten niku. Ayo munggah, Mas, mbok menawa ketemu sapa lah sapa. Oh. Ceritane ngaten niku, Pak. Niki wau nggih panggih kalih Mas Imam bulan. Aku ki namung Namung telepon-teleponan. Anu tasih ngajar. Nggih. Wonten. Nggih. Menawi tanaman apa to, Pak? Mriki. Lah sakniki kan sepi. Oh. Ini jagung. Oh, ngoten niku nggih. Dalu mboten kathah anu endapan. Mboten wonten nggih. Enggak ada di sini. Kenapa? Mas? Nek bangsane luwak, Nggih. ula, bangsane ngono iki masih banyak di sini. Tapi acara enggak. Lek Ampun bawang. dangu. Karena nggon kula akeh. Ya. Semenjak pinus ben mboten enten. Ya. Iya mboten. Nggih. Gogor mboten wonten nggih punan. Ini tempat suci, Pak. Gogor Gogor. niku Ini bawahnya, Pak. anu apa? Ini yang di umurnya, ini yang di situ. Lek nek tiyang tebih niku kan Iya. kan sampeyan apa istilah sanggung ngoten niku. Oh. Dalu kados kewan niku ditani yo pernah ke mriki niku. Niku nanti tapi lek nih khususnya ladang bikin niku Mboten wonten. mboten. Nggih lek nek tipak niku Nggih, oh kathah. dadi lek nek upami semerep wujud niku dereng enten sing anu. Nggih. Lek nek riyen. Nggih. Monggo lek minggah Minggah kemana? Teng tok esis napa teng anu niku? Sangga langit. Iso, jangan sekarang lunyu, Mas. Nek balike sampean Mboten napa-napa, balik tasik saged. Bukan masalah lah, di sini. Jangan, Mas. Teng inggil niki lho, maksudnya teng Sangga langit. Jangan. Sangga langit malah mboten anu. Mboten saged ditempuh kendaraan lek niki sakniki. Itu karena batu, Pak. Lebih niki kan lagi sing celakan iki. Nggih. Cuman lek musim ngoten niki Enggak kena ditempuh. Oh, ngoten Itu gitu. terjal, jurang. Misalkan teng ngendi Mbah Joko Pekek Nggih. niku kan liwati kilane niki. Oh, muter. Berarti berarti mriki ngeten terus Mbah Joko Pekek mriko niki mriki nanang ngoten saged umpami aja minggah teng Oh, mriki langit. Sangga langit. Oh, medal nganan niku wau nggih. Berarti sing nganan Jangan saged. sekarang. Nek sing Nggih. niki Mbah Joko Pekek lek sing langsung niku. Njajur niku. Pak Islam. Dalem. Lek cara mriki nang cara peninggalan kang paling kuno kang Dangu-dangu niku anu. Napa kene kathah sing sami pindah mandap napa nggih. Carane saya meninggal ngoten. Jadi toko nih dapat minuman. Terus beli. Napa niku akhirnya sing pundi-pundi kan dikelempakne mriki. Asline digemblengne kalau bahasa Jawa. Oh, gemblung niku. Niki gembleng ngoten. Gembleng Oh, itu dikempelnya jadi satu. Dikelompokne. Iya, dikumpulno jadi satu. Digembleng. Gembel. Kempel nih. Gembel. Iya, Ah, gembel. Dikempel nih, dikempel nih. Dikumpul nih kan. Ah. Ini jadi satu. Asline niku gembleng kan ngoten critane. Nggih. Lah berhubung nggih nuwun sewu nate wong Jawa kan Nggih. terus terkenal ya gemblung ngoten. Terus beberapa anu keluarga digempel nih. Iya. Saking PP enten sing saking Juwaran niku wonten sing nggih enten mriki ki ambak. Lah niki dusune gemblung niku nggih. Nggih. Lek sing Maron Tempak Waru. Tempak Waru. Tempak sing minggal niku. Tasih tebih. Nggih, antara 1,5 kilo lah tempak. Oh. Niku tasik wonten dusun nih. Tasik Wonten. pun wonten sampe. Dados anu perkebunan. Oh, ngoten Perkebunan nggih. tiyang mriki. Nggih. Lek kados dawuh jenengan wau napa Mas sing ambruk? Tumpak isis niku pundi? Anu perbatasan kalih anu kebunan. Lek Semarang. tunggangan, lek tunggangan saking mriki pundi arek? Pegangan mriku. Oh, mriko. Medal pundi? Mboten medal mriki nggih. Mboten. Oh. Berarti iki luwih dhuwur timbang tunggangan iki kan. Iya. Luwih Luwih inggil mriki. Nggih. Nah, lek nek tunggangan niku dalam lebete Nggih, ngandhap wau nggih. Enten jembatan lho. Nggih. Jembatan, Nggih niku jembatan mriki ngilan toko kedhi. bangunan. Nggih, betul. Lah kilen toko bangunan niku enten Nggih minggah niku. Nggih. Berarti mboten nyambung mriki nggih niku, Bukit Tunggangan niku. Oh. Nggih sambungane apa mang nggih niki. Oh, tapi mboten saged sepeda motor. Oh, nggih. Ke depan dibangun nggih mboten. Nggih. Niku kan Sing tumpak isis niku kok saged diwastani tumpak isis pripun ceritane? Mesti cerita dawa niku. Nah, mboten anu. Tapi wonten tanda napa napa mboten? Batu apa? Peninggalan-peninggalan ngoten. Mboten enten. Oh, mboten wonten. Lek enten niku makom sing Condro Geni niku. Oh, Condro Geni. Oh, Condro Geni. Nggih niku makome Mbah Joko Pekik niku. Oh, Mbah Joko Pekik. Oh, sing wau dalu to. Itu sewu. Nggih. Tebih Nyambung saged berarti. iki. Nggih enten 2 kilo lah. Niku anu. Iya. Nggih. Sepeda motor saged. Nggih mboten saged kengken ngoten. Oh, tapi mlampah ngoten nggih, tebih mlampah mboten ngantos. Nggih. Lek nek beto beda lek nek misalkan mboten lunyu lho. Nggih. Niku paling mlampah nggih mboten ngantos kilo. Teng Mbah Joko Pekik sing kala wingi. Lah terus enten lek nek daerah PP niku sing karan Den Nganten niku. Nggih. Den Nganten. Den Nganten. Den Nganten niku enten sing ngarani Sinten? Malih niku sinten ngoten lho nggih. Supe. Lah terus sing kidul mriki Mbah Topura, Yang Topura. Topura niku pertanyaan pripun sinten? Nggih sing enten nggen makom iki, makom mriki. Niku makom. Nggih, niki kidul kan nggih enten napa niku kayu agung niku Pak kidul niku. Oh, kayu ageng niku. Kidul mriki seneng niki. Nggih. Niku. Nggih. Kidul niku nggih. Terus ngaten. Oh. Kan makome cara pepundhene mriki lah. Oh, Mbah Topura menika. Mbah Topura terus enten malih Mbah Joyo Diningrat niku mangkene enten. Niku Tok esis. ceritane anu Pringulung. Oh, Pringulung. Etan gunung mriki Gunung Songgolangit etan ngoten. Gunung Songgolangit. Songgolangit. Oh, pucuk niki wau nggih. Sing papak niku. Nggih. Songgolangit. Gunung Jadi Songgolangit. cara pepundhene mriki terus enten mriku ngaten makom ceritane niku sing babat tanah mriki. Mbah Topura menika. Topura niku wau nggih. Mbah Gontiko kalih Mbah Sontiko niku. Sinten? Sontiko. Gontiko kalih Mbah Sontiko. Mbah Gontiko niku. Gontiko kalih Sontiko. Nggih. Oh, Gontiko kalih Ceritane Sontiko. sing babat mriki. Nisane ditandai pripun? Nek niku Watu napa anu? Namung boto biasa ngeten. Oh, nggih. Nek ning kene Mbah Miyantopo kan ora wengi di Mbah Nganten puncak Gunung Songgolangit, di mana ini masuk di daerah di atas Dusun Gemblung, Desa Kendarjo, Kecamatan Durinan, Kabupaten Trenggalek. Jadi ini jika dilihat dari sebelah Durenan, kita menengok sebelah kanan dan di sebelah kanan ada Gunung Paralayang. Ini di atasnya Gunung Paralayang. Tempat yang sangat bagus, sepi dan luar biasa indah. Terima kasih. Salam kebudayaan. Alhamdulillah akhirnya ketemu makom ataupun petilasan dari Raden Nganten. Ini kondisinya bersama teman-teman kita. Tampak dari dekat seperti ini. Kondisinya seperti ini. Atasnya ini pohon apa ya? Terus malih. Enggak. Masih melihat perkembangan orang. Kita kali jalan mengganggu. Dan donga apa ora? Iya. Terima kasih. Demikian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu, rahayu, rahayu.